Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapunten eyang ketua mriki badhe wonten wigatos napa kalih putu-putune eyang. Nggih, kula nyuwun kepala. Mboten napa-napa eyang. Mugi-mugi diparingi sehat. Amin ya rabbal alamin pangestuning panjenengan. Nggih. Niki yen to kula ing asal Semerut eyang kalih yang sinten nggih. Kudu yang Nggih, kula terus nimbali pripun? Syekh Nggih, yang Syekh Udra Samukti. Udo Samukti. Kula nggih nimbali jenengan eyang Syekh ngoten mawon nggih. Ya, Soale jenengan nggih kula anggap sepuh kula. Kula anggap tiyang sepuh kula nggih sing momong kula. Kula wajib nyuwun pangestu jenengan lan barokah jenengan. Ingkang kula kepengin tumindak jejeg pengabdian kula dening Gusti. Ya kula ngeten niki teng mriki nika namung lermaken pikir kalih ngraita. Kok kula niki tetulung tiyang kok panggah mboten wonten ajine ngoten lho. kenging tenan panjenengan mawon. Nggih. Kele teng mriki niku wonten Gusti Pangeran. Injil. Kula wonten dawuh kali Gusti Pangeran. Injil. Niku cobaan jenengan niku benten-benten. Nggih, kula paham lan mangertos kok. Nggih. Ya cuma kok setiap dinten, tiap napa ingkang kula lampah tetulung tiyang kula piyambak berbalik. Maksudnya berbalik niku kok mboten kok kula mboten pengin diajeni niku mboten. Kula niku nggih seleh, nggih ikhlas ning balesane tiyang kalih kula kok ngoten. Nggih, ngeten mawon dhateng panjenengan. Mugi-mugi pikantuk masa jatah panjenenganipun. Amin. Niku saged to boten wonten halang punapa-punapa nggih boten wonten angsuran malih kang dados laku panjenenganipun mugi-mugi boten wonten halang punapa dhateng panjenengan ben wonten ingkang ganjaran saking Gusti Pamrika. Amin ya rabbal alamin. Nggih nyuwun donga pangestuning panjenengan. Mugi-mugi kula pikantuk barokah pangestu panjenengan, kula tambah saged jumejeg ati kula, lampah kula ngabekti dening Gusti kula. Nggih, pokok aja lali karo Gusti Pangeran kuwi. Kabeh dadi pedoman awakmu. Inggih. Mlaku mlaku kuwi dadi uripmu. Dadi ana apa-apa kowe pangkat ditampi ka Gusti Pangeran lan pitutur leluhurmu. Nggih, kula nyuwun yen to enten kalepatan utawa klentune kula panjenengan wajib ngimurni kula. Iya. Kula niki tiyang lepat kanggo nadepan niku mesti namung saderma manungsa lumrah. Nggih. Nggih, mugi-mugi kula teng mriki kalih Gusti dipanggih jenengan, kula angsal daran-daran ingkang sing saged ngeten lho nggih, dhateng panjenengan. Inggih. Saderenge lepat kula nyuwun tampi pangapunten pangapunten ingkang sekathah-kathahipun. Nggih sami-sami semonten ugi kula. Kula wajib lebet tiyang putra niki kula jane sampun tapi wonten tiyang sepah Niku mbahe niki Mbah Mur, mbahe niki sing ngoten. Nggih. Niki wau mbah nggih pun ngijini wau sanjang kula tasih sak satripun kula wangsul denganipun. Nggih. Kula nyuwun pangapunten. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Kula malah remen jenengan purun. Manggi kula sarencang kula nggih mugi-mugi niki dados pituduh napa ingkang dados saene kula sareng. Nggih mboten penak. Mboten bae sampun ngijini. Ajeng lebet niki kok wonten tiyang sepah. Niku mbah maksudnya ngeten kula kok mboten izin kaliyan tiyang sepah niku. Niku kula ajeng lebet kok angel mergo wonten tiyang sepah. Nggih didandangi wau memang. Nggih kula ngoten niku malih mboten kepenak kalih putra niki mboten kepenak. Niki wau mbae sampun ngijini niki wonten kegelak gelone mbae teng kalih tiyang ngoten lho. Dados niki wau rembugan kalian kula. Pripun saene kula piyambak nggih mboten purun krusa-krusu. Soale kula nyadarke tiyang
nggih nembe niki kula sing asal angel paribasane kula nglurusaken senajan kula niki nggih dereng lurus tenanan Nggih. nggih sami-sami nglurusne dalan lah supados kagungan lampah sing becik. Nggih ngeten mawon. Lek namung tiyang becik niku lek mboten kesupen kali Gusti Pangeran niku mlebu samaku bangga dikai keluaran mboten Amin. alam punapa-punapa. Masih tumbahe panjenengan niku becik napa mboten sae nggih to. Nggih. Lek niku jenengan mboten supaya kali Gusti Pangeran niku bakal wonten dawuh Gusti Pangeran bakal ngeten wonten dawuhan. Nggih, matur nuwun nggih Yang Teh. Panjenengan Nggih. sampun ngempurne putu. Mugi-mugi niki dados pengemot-emot lan dados jejeke lampah. Kula sak rencang kula lan sak umat-umat sing mebetahaken kula nyuwun pitutuh kula kantun kula niki kan boten saged piyambak. Kula namung sak termo dititipi kalih Gustine kula Nggih. kan medharaken sing sae dumateng umat. Yen kula nggih saged, yen kula mboten saged nggih tetep belajar meniki mawon tasih belajar lho Yang. Nggih ngeten mawon. Lek tiyang belajar niku napa amung sire panjenenganipun. Lek tumindak panjenengan niku ingkang sae niku saged to barokah dhateng sedayanipun ingkang tiyang. Amin. Nggih mugi-mugi mawon kaya panjenengan niku nggih saged to panjenengan niku saged manfaatne dhateng pun to jenengan boten usah mikir tiyang niku wingkinge pripun boten usah mikir penting jenengan niki tumindake sae. Nggih, nggih. Maksudnya tembe sae mriko sing boten lemegan jenengan Gusti Pangeran sing ingkang mari ganjaran ingkang gedhe ngoten. Nggih, matur nuwun nggih. Pengimut-imute jenengan teng putu. Mugi-mugi niki Aku ngeten iki namung dawuh Gusti Pangeran. nggih jenengan namung diutus men nyampaiaken dawuh niki teng kula. Merga kula niki nggih kula dereng bener. Maksudnya lampah kula sing kaya ngeten iki kudu kula dijegaken malih panjenengan kan maring imut kula. Nggih mugi-mugi mawon kula kepanggih jenengan. Nuwun pangangsuran dhateng panjenenganipun. Nggih. Nggih mugi-mugi sing jenengan rumah niku ingkang dados panjenengan manunggal ingkang sae. Amin. Wonten niku nggih saged bantu panjenengan. Insyaallah. Sing jenengan cekel niku kadhane kula. Ngapunten nggih. Ngapunten, kula kok lancang. Kula nggih semerut niku kagungane jenengan. Nggih ngapunten nggih, kula wangsulaken nek jenengan memang ngersakne malih kula wangsulaken. Kula wangsulaken ya. Terus kula nggih mboten sekeca lho. Nek misale jenengan memang maringke kula ikhlasken ngramut nggih kula rawat. Nek misale niki memang jenengan agem malih kula wangsulaken. Soalnya mboten hak kula. Jene tak kene awak. Oke, matur nembah nuwun peparingane jenengan. Nggih panjenengan tak colne kanggo awakmu. Nggih, matur nembah nuwun. Foto lek aku ora ngerti awakmu bakal piye. Aku nyapa tak colne mergo ora surak sembarang wong. Nggih. Nggih matur nembah nuwun jenengan Aku menganu awakmu maringi kula. sing tengah iki. Kula masalah bingung niku mengke gek anu kula. Kula lek mboten hak kula mboten purun. Sing tengahmu bareng wi barangku tapi sing nyekel sijine. Nggih. Ngono lho. Sing rupan sijine kuwi bener barang kanggo aku ya. Kula mboten wantun mundhut soalé samar kula senes jatah kula. Ya ngene lho, wong lek bakal arepe ngunduh Mas yo gak ngantuk lek bakal kuwi teko. Kuwi berarti dipasrahne sapa sing iso njibuk kuwi ya dadi wekmu. Ngoten.
Berarti misal kula saged masih monggo barang-barang kuwi nggih. Sale ngeten kula piyambak niku sedaya ngeten samar kula niki pakuning bumi sakne jagat niki pun sepuh. Kula mikire nggih ngoten niku, bukane kok kula kemilikan barang sing kaya ngoten mboten sak temene. Ning sedaya niku wau kula nggih mikir dua kali ngoten niku. Niki wau kula namung tembung ngeten, saumpama kowe gelem tak cekel berarti ki hakku. Kula namung ngoten. Berarti purun kula cepeng, berarti nggih hak kula. Berarti nek anjenengan pun maring niku kula nggih malah kebeneran. Nggih kula ramut ingkang sae. Kula damel pitulungan sasamaning umat. Nggih matur nuwun Eyang. Jenengan sampun paring barokah teng kula, paring pituduh teng kula, mugi-mugi Gusti Allah maringi tambah jejeke lampah kula saking pangestuning panjenengan. Panjenengan ugi mugi-mugi pikantuk teng alam langgeng swarga ingkang amin ya rabbal sae papan-papan kang pepadang. ya Kula namung saged maringi dedonga nggih sami-sami. ingkang kathah sabat kula mlihat wonten pitutur kamanjalan kula nyuwun damel pangapunten ingkang kathah. Sami-sami semonten ugi kula yen nenten lapat kula sak rencang kula nyuwun agunging samudra pangesani dumateng panjenengan. Jenengan ampun bosen-bosen nuturi kula. Kula nyuwun bimbingan jenengan. Yen to nek kula ngeten niki memang lampah, lima waktu kula dereng atine kula dereng saged. Kula kepengin tapi dereng saged. Nggih mugi-mugi mawon napa sing kekarepan kula mengke saged kula gayuh, kula tambah lebih jejeg. Kula nggih berusaha niki supados kula saged nglampahi napa dawuh pangeran. Namun tambah pangertining jenengan nggih. Matur nuwun panjenengan sampun pun rawuh paring pituduh teng kula. Mugi-mugi manfaat damel sedaya. Panjenengan ugi mugi-mugi saking utusane Gusti Pangeran tansah dipun paringana pepadang ing alam langgeng. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah. Assalamualaikum sedayanipun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar.